Kakang Mantri Mandana Surya. Piye dipayudha? Sampun sawetawis dangu anggen kula nenggo-nenggo wonten madyaning mono mriku. Wis sawentara lah. Nggih. Meneh ngaras kene. Nggih, leres. Ngene. Dipayudha. Oh nggih lajeng wonten dawuh ing kados pundi saking ngersa dalem Sang Prabu Kertana. Kowe iki prajurit sing bodho kok. Kowe iki prajurit sing pinter. Mesti krungu kabaring Praton ing Kediri. Nggih, awit saking kula mugi dawuh panjenengan kok nggih. Apa iki ora urung ngerti? Dereng mangertos saestu. Yen Kraton Kediri iki ana gara-gara. Oh nggih. Lajeng wonten wigatos ing kados pundi? Ingkang Kesuma Dewi Murniwati wektu dina iki jengkar saking kraton. Oh, jengkar. Oh, jengkar saking kraton. Iya, Lajeng keparengipun ngersa dalem kados pundi? mula aku didhawuhi ana ngersa dalem supaya mbiyawarake Oh, nggih. marang paring kawula ing Kediri. Nggih. Sak sapa sing bisa ngundurake Kesuma Dewi Murniwati bakal nek kakung bakal didhawuhke. Oh, Ning nek wong wadon bakal sedulurke Sinarawati. supados mbiwarakaken dumateng sedaya para kawula. Para kawula ing Kediri. Sinten ingkang saged ngunduraken Kusuma Dewi Murniwati yen kakung samangke dipun pundhut mantra mantul Didhawuhke Oh, nggih. Yen putri sedulur Sinarawati. dipayudha. Nggih, kados pundi? Saupama lho, Kados pundi? saupama Nggih, nggih. aku sing iso nemokke. Aku jewangun ora Wangun sanget udo dananipun kados menapa dasaripun regi ana patih. Mantri Mandana Saya. Mantri Mandana Saya menika pinten? Lho, wong Kediri iki kondang-kondange Mantri Mandana Saya. Kowe ngerti kok kondangku? Nggih, kondang. Mula saiki aku bakal mbiyawarake Inggih. marang kawula ing Kediri. Nggih. Sak sapa wae sing bisa ngundurake Kesuma Dewi Murniwati bakal paringi ganjaran. Nggih. Oh, nggih. Bakal dine ganjaran murwat karo laku. Lakute. Ngono kuwi. Kakang Mantri nggih kanthi pangajan mbok bilih saged. Lho aku yo men golek. Sapa kowe? Niku wonten pawongan. Kledang-kledang ing Kediri. Aku nyono kowe. Mboten, nuwun sewu. Kula badhe suwita wonten ing Kraton Kediri niku. Kowe tesih tebih niki. jenengmu sapa? Dipun tepangaken kemawon. Nami kula Joko Susilo saking Prabu Gunung Lawu. Kowe kuwi Joko Susilo. Joko Susilo. Kebagusan nek kowe Joko Susilo Kok kebagusan? Aku sing baguse kok namanya Mantri Mandana Saya kok. Kowe Joko Susilo ganti jenengmu kuwi Tejo apa? Bejo. Joko Susilo kok diganti Tejo. Ayo kebagusan nek kowe Joko Susilo wong ora bagus kok. Lari bisun ngaten, Mas. Wong desa sikilem blegang-blegang Mboten pantes yen Joko Susilo. Ayo to. Siji panci. Bagus panjenengan nggih. Ayo bagus aku. Nggih. Ajeng kados pundi? Nuwun sewu nggih. Piye? Kula mireng kabar menika Kraton Kediri niku wonten sayembara. Iya. Ana. Lah mriku kula badhe nderek suwita. Bakal wonten ing Kraton Kediri niki. Oh, kowe bakal suwita ning Kraton Kediri. Inggih. Bakal mleboni Mula yen kowe
iso ngundurke Kusuma Dewi Murniwati. Kowe bakal paswitamu bakal ditampa. Aku tanggung jawab. Lho, Menika saged pun ugemi. Lho. Mangga kan jenengan menika. aku ki mantin Manggana Sera sing dipercayana ngersa dalem kok. Oh menawi ngaten kula sagah Bupati Kusuma Dewi Murniwati. Murniwati nggih. Wis sago, Inggih sagah. budal goleki. Kudu nganti ketemu lho. Inggih, inggih. Bali yo putuh ora kelong apa-apa lho. Inggih. Jangan nganti kelong kok tak pateni. Karo kawula ki ngono kuwi. Dadi ana wibawane wong. Sing lantang ngaten nggih. Ha iya. Boten kados kula nglemak kene ngaten. Iya, aku kowe Biasane kepak. kowe prajurit bodoh. Wis, ayo ditututi. Lakune Joko Susilo. Monggo kula dhewe. Wong nek tak gawok ora. Ayo marang. Kula dhewe akan